Kok saya tolong nyari abang di. Di cerewet cari. Ya ampun. Lek ngene iki lho, ngene iki patut. Di hasil musik. Kowe kemaki dirata. Yo panik rata desa. Ya, iki ngono iki. Oh, lumut kasar bolong. Oh, ala masih buru Iki ndak darane telek contoh 3.000 langsung soto tenan aku dari tuku 3.000. Oh, aku dijikok kene iki lho, Jon. Kasar lho, Jon, kowe gek nyusul lho selak entek iki engko. Jos ki, belah yo. Wong ruwet iki. Apa lho? Nyusul barang elon dadi wong pagi bolot pagi. Nah, mancing aduk cengklik lagi bolot. Ini dari spot Mbah Darmo, tadi saya di sana tadi parkir sana tempatnya Mbah Darmo. Nah ini spot yang terkenal dengan rumah Hone. Mahone maksudnya gimana saya juga nggak tahu. Mahone kita mau meraup. Hahaha balik wae Sherlock. Ayo wong kendir kocok air lambang. Dan ciken dari sana. Oke, kita segera buru-buru ngapal setelah panas sih bolo. Kita berlayar lagi. Umpan dimasukkan. Templung wis. Ayo bolo, wis gak nyemplung. Oh, kapalnya direso dilakok ya. Goro-goro wong iso iki tok. Ya sing tenang. Ngabot. Dosamu sing ngabot dunane rago awakmu. Ngabot-aboti praune rantang iso mlaku. Oh, ciao. Tekangan ngepot ini loh ini keplek miring. Terus apa bolo? Paling suketan tok. Apa? Oh, iki bolo. Merau ning kene sepate cetek bolo kae lho. Kae ra nganti sak lakang. Nganti sak lakang kae. Oh. Iki enceng gondok selana nggih mantang suket wis kena. Goni Wak jarene lho. Goni Wak. Wak tok. Wah, Jon petek. Halo Jon petek. Halo. Rasa nangis, gone nangis. Ngone nangis ditinggal. Repot ta. Iki lho embermu mancing ya lombotmu arep mbok adahi apa? Gori iwak lho, Lek. Kowe ketok ngoyomen sing golek iwak to, Lek. Mancing antek ember lumut ra digawa terus piye? Heeh. Endi Lek embere, Lek? Iya. Man gori iwak lho. Ya Lek Agus. Ya iya. Lho gori iwak lho. Lah. Goleke sajake butuhe iwak nemen, Lek. Heeh. Lek. Ngono ngelokke kancane. Lah ya. Mancing sing dieling-eling apa? Butuhe iwak tenanan kae tak Lek jane. Kalau mari kita mulai permancingannya bolo. Ini saya milih titik spotnya yang nggak jauh dari perahu loh. Saya sembari berteduh daripada kamera saya overheat ya nggak. Matahari soalnya membahana ini, membara matahari ini. Saya mancing sambil berteduh di bawah samping perahu biar bisa ngonten bolo. Oke. Umpan dimasukkan, Lek taruh chicken templung. Semua deh. Duh, alah rakene. Alah sing kuwi sik wah ya lemun Lek.
Ih, lumayan dulu gemuk dulu gemuk. Lumayan. Nanti gembungnya mumbul lagi marah kan. Nah, tekek gembungnya deret-deret mumbul. Cek lu teh. Jam semok mulai datang. Pemanu karo nge-live sisan ngono lho. Live nang TikTok apa nang Facebook. Tuk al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 a. Alalalalalala. Le, hei, iwake semene iki lho, Le. Hei. Iwa samono kowe iki pamer karo aku iwakmu sak jempol, Le. Iwak samene iki lho, hei. Tawar. Iwake semene iki lho. Hei, iwake semene iki. Hei, rene pamer iwak. Iwak sak jempol lho pamerne aku. Golek iwak semene iki lho, Le. Ora katakan lagam ngene iki. Walah lah. Iya Le. Tak ware golek iwak nila sing lemu Le, Jon. Aja golek sak jempol-jempol terus, Bang Bayi. Iwake golo iki lho, hei. Walah telek ngene pantesan lho. Wah iki yen sing lodok Le Jon iso enak aku angel nglodok ini. Iwak semene iki dilodok iso Le Jon. Wah, yes. Wes, agak berat iki bola. Ora. Tar. Sing iso nglodok Le Jon ngene iki. Alhamdulillah. Ardana bola iso Le. Dipaksa. 3 jari. Jangan cemburu. Mangane ngetrik-ngetrik. Iki siji nek ya iki harus bisa cemplungke mah mangan iki. Cemplungke sik wae. Tak paling entek nan to. Tak pula. Sorry Le Jon wae lemu-lemu ning kene Jon. Alalalalalala iki Le Jon iki piye iki? Wes bingung aku alasan loro iki. Alalah krofak. Alalalala. Alala Le Jon. Alala iwake ngene-ngene iki lho Le Jon. Iwak nyari apa iki? Kene lho. Wah, paring lho iwak lanang Le Jon lek dawane yang ngene iki. Ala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 . Ora enek dagu merah iki. Ini lho iwak tok Le Jon panik lho iwak tok panik. Ya ampun. Pak Pu itu enggak ada paniknya. Di situ ada Pak Pu, di situ ikan yang lumpuk. Aduh. Oke, bola. Umpan dimasukkan. Templung. Carane Le Danu chicken. Oh, alah iki mah nyantol iki. Oh, alah iki diganggu iki bola. Serasa templung nih. Templung. Oleh Danu, umpan dimasukkan. Kok ngeri, dadar. Yuk. Templung. Duk. Alalala iwak Le Jon. Alalala kropiak Le Jon. Alalala Le Jon. Alalala. Melanu ngene sama cilik-cilik mana Jon? Le Jon. Hei, ngene iki lho. Ngene ngomong cilik iki terus piye? Iso mampu ora? Mampu golek Pak cilik-cilik terus Le Jon.
Ajar golek iwak gede lho, Jon. Hei, mene-mene iki lho, Jon, hei. Wah, cilik-cilik piye lho iso ora. Iwak mene-mene lho, tolong nyari lho, turah iki tolong nyari Lek. Lek Maijo, kancaku. Kancaku. Kene yo. Yo, erono. Nah, galak lo. Lho, Jon. Syaratnya kudu fletes kok ya ora fletes ora gede. Cas. Di dangkel ya ngomong gede lho. Halah dangkel. Entomu sepiro Lek? Weh, semene petang nyari bolo. Telur nyari. Ngomong petang nyari. Alah. Lek Jon. Oh alah, iwak gur digedhek-gedhekke. Ngene iki lho Lek Jon. Iwak gede-gede ngene iki lho. Ngene iki lho iwak gede-gede. Dah kemudian dah. Gede apa iki lho? Iki apa? Jadahi to iki. Jadahi. Kok saya telur nyari abang Adi. Adi trewet cari. Jadahi to. Arai punah. Lek. Ya ampun. Lek, ngene iki lho, ngene iki patut. Di hasil musik, kemaki dirata. Yang panik rata di hasil. Dah ciri, disepil liwake durawani. Golek iwak ngono ki. Lah ngajari aku lah. Macam ya kerja utang nyari jare. Utang nyari. Deh, Lek, jare tang nyari. Jangan rusak nih kancane ya aja dirusak. Wes ya, aku bali ya gak niku lah ya. Wah, lewat ora lagi kira raga yang Lek. Tarang dulu iki. Iki lho, lenterengan. Wah, mana orang petang nyari jare. Alah, Jon. Aja mbak gedek-gedek kayak ngono kuwi Lek Jon. Cah, ngono marah-marah. Wong loro kadoran di kemampuan wong panikan. Lah kono tutokno di. Gelem dewi engko di. Apa nelek anu mah lho, nelek pajama lho. Nelek pajama wis pentas. Telu aku ning kono. Gelem nutuke nggon aku metu agal-agal Lek. Duk. Tekira kena. Semono. Lah, kan endi? Hah? Hasilmu di? Ya Allah, Bang. Padha cengklek mlaku nyampar iwak entuk semene to bolo telu. Ya ampun, Bang. Laku nyampar iwak lho, Bang. Bang, alah. Alah, kemampuannya gerda semono. Mlaku nyawari wak lo ada cengklek. Neng nggonku ya neng Lek. Sabar ngono marah-marah. Iwake ngene iki lho Lek. Lah hasilmu ndi Lek?
Hasil mundi. Ha kuwi lho dadi siji. Alah. Nang YouTube ana. Alah lah mental gede lewat iso. Alah. Nilas. Kemampuan nanti entek, kemampuan entek. Iya. Nah toh, iki dari lambang iki mare berhala iki. Mare berhala ro legend. Genah dipita nah ya ra. Ning kene gede-gede lho. Agal-agal ning kene. Iki ra percaya. Kowe iki rong nyari ngomong gede kok. Ya kowe kuwi sing ngomong ora nyari ngetek aku ora percaya tak parani abanganmu lho. Lho. Iki lho gede ngene iki lho. Lah ngene iki. Iki kene sapa? Iki lho bola silahir apa ki mau bola. Ki mau sing jarene petang nyari bola. Alah tang nyari kok ngerti. Ra nyari kene. Ra itu. Wis pokoke gayeng bola iki lho. Anjing nek gayeng. Silakan kira to. Ngene iki lho. Iki lho. Ngene iki lho. Rong nyari ngomong iki. Oh, nyarong nyari. Iki rong nyari jare. Wis ra apa. Templung mana hasilnya templung. Wis jos. Ya Pak Ijo. Gua lah sakmono. Jos. Gadu chicken. Lumayan. Pisan lek. Lek Pak Ijo. Tadi siji yo. Iya, wis kono. Bola sepatu kami ini lho bola suket mantang. Lho aku men nonton lagi iki bola tutulan. Hei, kene iki tutulan ya. Kene iki tutulan wis. Gelas jos. Wah, ning ngene iki ya. Wah, ngerti. Ora kepanak-kenakan ayo disabari, kok bar iki metune. Aja ya iki ger pindah-pindah tok isine. Ya ora. Pindah lho. Ngono lho Pak. Kalah karo mare ra ngejak anak iki lho. Ora ngono lek kok sik kowe takono hasilmu ndi ngono lek. Nyepil gene lek Agus lho gede dhewe lho disepil aneh. Oh, tak kok lek Pak Ijo lho. pintere ngono iki lho lek, tenan. Iki jan pinter. Lho, Kowe kek wong sik. nang video ya. Oh iki. Akal bulus. Iki akal-akal lho. Coba peres apa? Ditos ngono wae. Nggo mancing sesuk neh to? Ora tau. Anu botok. Nggo mancing sesuk neh. Ya dina Minggu lek. Tak nggo gudangan. Sesuk dina Minggu kok. Nggo pangkat meneh. Lumute ngirit tenan lek jane semene lho. Kane kabeh kancane jaluk esuk nggo mangkat mancing neh jare. Sesuk Minggu. Esuk tuku nggone warta le. Sama sing ngene warta timbangane lumute iki tiga sesuk Bang Bayi le. Yo YouTuber kondang lho iki. Lek Agus, piye iki Agus? Bilang-bilang ketok iki. Cengkele bola, bola. Cengkele saya di bola. Kowe kan udah terus lho bola. Wah yo. Lho untung mau iso do mentas sik. Mentas telat sak jam lho, ora iso mulih iki. Kira ketutup pancen godhok. Karo udan angin ae. Ayo wis udan sing durung kene tok. Oh, kene rong udan. Wis ayo gek mentas. Kayak minggir, salin wae. Nah udan nih. Wis aja anggere sing iki ndang do mentas. Aja do mancing yo. Tak oleh. Aja do mancing.